Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa salli. Nek bengi maca selawat ping 300 bae. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Tak niati 300 selawat kanggo anak-anakku ben diangkat dening Allah dadi wong sing manfaat ilmune dunya akhirat lan taat karo wong tuwa lorone. Diniati temenanan ben bengi khusus maca kanggo anak-anake. Kuwi nek sik kilingan pebejo apa maneh kon poso. Nggih mboten? Mengko nek dong waktu rombongan ziarah kubur ya kilingane utang. Iya utang nyong ki priye sih ya Allah, dagangan kok pepet temen ki. Ya Allah, kebenaran ayo ziarah mrono, ziarah mrono. Ya ora nyindir ora. Lah kenyataane ya mbuh nyong ora weruh. Mau ziarah hol wono bodro hol nopo api kula mboten maido, tidak maida. Tidak maida, saya tidak mengkandakannya. Oh, apa mengatakannya, mengkandakannya. Loh niku. Mboten. Orang larang ziarah wali songo ten pundi mawon monggo sae. Wong ziarah niku kaya akine apik ning kurang setrume, nek gelem ziarah sami mawon ngeces. Wate. Maulud kados ngoten hadir maulud sami kula kalian panjenengan lir kadya aki-akine sing apik ning setrume kurang. Begitu maca maulud mahalul qiyam Kanjeng Nabi rawuh secara ruhaniahipun kita kabeh keduman keces. Lho niku rahasia de maulud, makane Pak njaluk dices hadir maulud. Hadir manakib, hadir khol niku sami mawon namine ngeces awake. Bib Rahman wis ilang ilem jam nyong Pak ngomong bingung. Lah niki lah niki pentingnya wong hadir maulud hadir khol, tapi tulung aja lali ndongake anake. Putra-putrine tulung disikno badane iman Islam. Duh Gusti, ing papan panggenan ingkang suci, pakom mustajabah niki, panggenane walinipun panjenengan, kula nyuwun dhateng panjenengan. Niku tawasul niku mboten, dudu njaluk karo Mbah kuburan kula sugihake ora. Kok nungan tekor kuburan umpamane lho sewu. Mbah kuburan kula utangi kathah. Jare sing ning jero kubur kowe utang-utang dhewe kok njaluk nyawuri aku. Saking ziarah niku karepe tawasul niku to mriku. Duh Gusti ing papan panggenan ingkang suci panggenanipun kekasihipun panjenengan kula nyuwun dateng panjenengan niku tawasul karepe ngoten niku. Mugi panjenengan kersa maringi dateng kula Gusti tetep iman islami husnul khotimah indal maut saged netepi perintah-perintahipun panjenengan derek sunnahipun Kanjeng Nabi. Zahir batin kula dipun bersih saking sifat-sifat ingkang boten panjenengan ridoni. Niki disuwun dhisik. Selamat ning kubure, selamat ning padang mahsyar pikantuk syafaate Kanjeng Nabi. Wis bubar nggih donga sing berketek. Terus sing nomor loro anak dongake dhisik. Duh Gusti, anak-anak kula lanang wadok cepet dipun
dipun paringi tiang dados tiang ingkang soleh, manfaat ilmune dunya akhirate, taat karo pangerane, taat mahabbah karo Kanjeng Nabi, taat karo guru-gurune, mahabbah dateng para ulama, para aulia, mahabbah dateng tiang sepuh kalih, taat dateng tiang sepuh kalih, seneng dunyane, seneng akhirate. Bubar kowe Bu. Ya Allah Gusti, utang kula mangke njang kula bakal ditagih Gusti. Kula nyuwun dibuka priurat rezeki ini. Duh Gusti, kula mangke njang badhe pasaran pas di Jumat, umpane Jumat pon kula badhe ngoten-ngoten utawa pasarane napa. Wis monggo bergedek sing saakeh. Nek njaluk ring Allah Taala niku sing akeh. Nek pondo njaluk gawe ke omah jenengan karo kanca, aku dongake yo di omah dhewe yo. Wis bebas hata gubuk. Nek njaluk ring Allah Taala hata gedhong aja hata gubuk. Wong swarga be dikeke kok. Ora niku. Lah niku ora hikmahipun wonten mriki. Maca selawat 300 tim khususke kangge putra putri kula sedaya. Contone Mbah Kiai Zakaria masa ni santrine, mangkane mboten wonten santrine Mbah Kiai Zakaria siji ora ana sing ora dadi ulama. Kabeh senajan ilmune ra sepiro, ilmune manfaat. Dadi kiai pentolan kabeh. Santrine Mbah Kitim Yati Puti Termas, Mbah Ki Mahfud At-Turmusi, santri ini pun Mbah Ki Murtado Sampangan, Ki Homsa, Ki Maliki, hampir dados tiang-tiang ingkang migunani, manfaat ketinggal sangat. Lene pora untung niku. Senajan panjenengan boten suwur para bapak, para ibu, boten suwur, tapi paling untung kula contohake ibune ramane Imam Syafi'i sing kenal kuwi sapa? Arang. Kejaba sing ngerti manakipe. Nek sing ora ya blas merwe Imam Syafi'i ini tok. Imam Syafi'i orang yang luar biasa. Kondang ibu bapake seneng mboten? Senajan mboten kondang mboten subur asmane, tapi kondang mboten, seneng mboten dengok anake dadi wali kang gedhi, ulama kang gedhi. Wali songo ramane ora pati kondang, tapi putra putri dadi wong sing kondang. Napa mboten bejo? Sementen kedikin katai ten butike mawon wong tuane sing ning jero kubur, ya Allah senenge kaya ngapa ningali kumpul ngangkat dus mekaten. Nalika njenengan maca selawat mahalul qiyam tahlilan utawa manakiban, sing ning jero kubur wong tuane niku kaya dina bodho senenge. Di antarane paling cilik tak tuduhake senenge nang mbek endi beb kok bisa seneng wong tuane sing nang jero kubur weruh kita sedaya napa. Paling ora anakku ora maksiat bengi iki sing hadir maulud ki paling cilik kaya ngopo bungai. Nah ikilah yang luar biasa sekali saking mekaten. Kula mung sipate nambahi kemawon kangge menyemangatkan kembali kecintaan kita kepada Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, cinta dateng para ulama, para aulia dan lain sebagainya. Nek iso kaya ngene terus Bu, para bapak, balak cobaan sing arep mlebu ring Jawa, ring Indonesia umume kaya niku ngoten. Sebal ini cepet ora terus ambyur. Sebab napa? Ditangkis suarane selawate panjenengan kelawan amal soleh panjenengan ku nangkis. Sebab silaturahmine panjenengan menangkal. Turunipun apa? Semua balak sing ukurane dene tiba ketangkal semuanya. Tapi coba kok isine maksiat, isine perpecahan, gontok-gontokan. Niku sami mawon kita membuat celah, mempersilahkan balak nyelonong beleng. Nek pun ngoten badhe ngomong napa.
Lah niku lah. Ayo digalang sing kompak, sing rukun, sing wis ya wis, ayo padha ngilu kabeh marang lakune para sesepuh, bini sepuh, para luhur, bini luhur sing wis padha mandhegani umat ini lan mandhegani bangsa niki sehingga menjadi negara bebas merdeka saking penjajahan londo utawa kebuduan. Ayo diuri-uri bareng, dijogo bareng, ojo nganti kampunge desone klebon faham-faham sing ngedohake awake dhewe karo para ula, ngedohake percaya karo auli aulia. Lho niki sakniki penyakit niku pun padha mlebu, mulai telusur ting telesep lho niku, supaya apa? Awake dhewe adoh ora percaya karo wali, ora percaya karo ulama, ora percaya karo keramat. Lah niki musibah niku, balak niku namine. Makane saking mengaten ayo dijogo kampunge bareng bareng niku ngoten mawon, ben apa? Ben utuh ngoten. Wong niku-niku biasane lurune bener dhewe, seolah-olah golongane niku paling top, bener dhewe. Bener jare dhewe, repot niku ngoten. Ayo dijogo kampunge, dibendung kelawan Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim.